Makanya saya itu dugaan saya, kenapa Rasulullah ketika beliau sujud, Hasan Husain ini menganggap Rasulullah digo jaran-jaranan. Cara Jawa digo napa? Rasulullah ditumpaki be Hasan. Sing masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir ahadasa fihi syai'un atau ahadasa fin nabi syai'un. Apa nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat belingu ya penting. Akhirnya orang sing enggak ya rugen-rugen niku udah enggak. Mergo sujudnya agak wajar apa? Kan nabi kan tentu istiqomah. Biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat kan sing enggak terima ndak. Iki ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Ndoang. Jebule ono Hasan. Oh, iki to perkara ne. Tapi baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat. Mergo tetep akeh ganjarane. Ki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kau belingi sahabat paling ngono belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ramangkel be aku. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi kiai nyara saiki. Tak cilik nomor tok ora usah masjid biasane. Tuh, nek ono cah cilik teko jare karena khotibe tersinggung, tidak ora dirungono. Dia komen jadi khotib kan iki. Ngono kok diganggu apa? Biasanya sing ngamuk khotib. Dulu pernah beberapa masjid itu kayak pengumuman anak kecil kan. Iku sing nglawan kula tangan sekitar kok. Ben dolanan nang masjid. Karena negeri malah gue sudah bingung. Menama ya enggak gue khutbah. Gak penting syarat rukun. Secara aku ini bisa penting. Penting. Kalau cuma enten rata meneliti ngono. Tapi yang saya pastikan gini ya, secara ilmu itu muqaddam alal adab. Ilmu itu harus didahulukan alal adab. Ada hal-hal tertentu yang menang adab, tapi yang ilmu yang tidak wajib. Tapi nah ilmu fardhu ain pasti menang ilmu. Jadi ya mau tadi misalnya, akhirnya anak kula nggih biasa gugah kula nganti saiki nggih biasa. Sing terutama sing alit, nak sing gedhe nggih isin dhewe. Karena tadi bojo kula tak omongi ngono, kena ape lunga tadi kepentingan harus gugah saya ya gugah. Yang harus diganggu seorang istri adalah suaminya. Supaya aturan main itu jelas. Mbak dalam saya saja berani gugah saya. Karena tak atur mbak dalam saya yang bagian ibu, tak kaidah. Kalau ibu gerah, saya di rumah, gugah. Totok omah. Jika supir kula ya wani. Karena itu kaidah. Jangan sampai misalnya ibu gerah jam 1:30 karena etika, nunggu kesebak wungu misalnya. Itu kan parah. Terus akhirnya sampai subuh. Jadi ilmu itu harus muqaddam. Apa? Bahwa ibu itu segala-galanya. Sampai sekarang, saya beberapa kali 1:30 ditotok mbak dalam atau kang dalam. Gus ibu gerah ini, saya bangun langsung bawa ke rumah sakit atau gimana. Etika itu badal ilm. Jadi ketentuan ilmu itu nomor 1. Iya, gue cukup. Anak kiai kok delok TV itu rasa etika. Sebenarnya. Tapi mesti mbok pikir gak delok ning omah tapi delok ning tangga. Apik diganggu wong tuane mbek ganggu tanggane. Lho ganggu tangga misalnya, tapi tanggane seneng. Misalnya wong ibu-ibu kepen delok Angling Darmo, anak delok Teletubbies, ya kan ora sambung. Tetep ganggu. Ibu-ibu di selera enggak misalnya. Misalnya kepen delok sinetron, anak delok Teletubbies misalnya. Ayo, Mustafa delok film ISIS. Ya kan jenenge wong kan selerane beda-beda. Naruh kan delok bolot misalnya kan. Wong aku es kiai, celok wong alim. Seneng delok TV nganti saiki ya mak lampir. Mergo ora mikir, aku pokoke seneng delok TV ora mikir. Bojoku yo eskal. Nah, cawe itu kan seneng delok film wong ayu-ayu, mergo delok penampilane. Aku seneng delok mak lampir, Angling Darmo sing lucu-lucu, sing mokal. Dadi karwan ra tak mikir ngono. Mergo aku tahu dikeluwi kiai delok sinetron, ana pemeran sebagai ustaz. Terus ustaz iku fatwa ning TV dipikir gak tenan fatwa iku. Lha sinetron kok mbok pikir. Kita sing merano ustaz iku. Ya sing merano ustaz kan kadang fatwa gitu. Nah, kiai iki delok tersiksa mbek fatwa ustaz iki. Tadi kan ulun tersiksa Gus mbek fatwa ustaz ning TV. Ustaz sapa pemeran ustaz tersiksa. Lah nama lampir kan gak mungkin mikir fatwane mak lampir. Tapi setan wis setruk.
Mergo ngenteni ngekek was-was aku supaya tak tinggal delok mak lampir. Aku ngerti kok setan wae was-was aku ngerti. Tinggal ada mangkel ya. Pemene setan ning gambar iku luwih ngeri. Dadi setan jangan kurang ajar tenan. Jadi orang-orang alim itu diridu. Termasuk koyo Mustafa kabeh lah sing ngaji ning kene kabeh. Cara zaman akhir sing ngalim tak sebut ngalim. Jadi misalnya ke sholat itu kadang setan ngridung ini. Kue sholat ora mesti ditampa pengira. Terus kita kadang menyesali masa lalu. Menyesali masa lalu, sholatku, posoku ora mesti ditampa pengira. Niku setan. Ngridung niku setan. Kue kudu mbok lawan. Ditampa ora ditampa itu kenangan terbaik saya sebagai hamba pernah sujud, pernah sholat, titik. Kayak apa buruknya kita ketemu Allah ora tahu sholat, ora tahu sujud. Wes ora ditampa lah. Lah aku malah tak lawan kadang setan. Beneran ora ditampa. Pek kowe ngono salat gua. Mungkin ora tau salat, pek-pekan salat gua. Karena setan mau kepinginnya supaya orang menyesali atas kesalahan di masa lalu. Kayak apa? Belum tahu soleh kok getun. Tugale kok ngene lho contoh ning fisik. Aku ngrumat yatim secara ikhlas. Mulai cilik bareng gede kuliah dadi wong lali aku. Bareng lali aku terus aku getun ngrumat jaiku ternyata gak bales jasa. Lu kamu ngrumat dia secara ikhlas sih dadi ana wakafilul yatim kahateni fil jannah. Kok malah kowe saiki dadi murahan arep-arep dibales jasa hanya karena tamak kamu, anak yang kamu rumat sekarang jadi menteri misalnya. Cek goblok. Ikhlas kamu itu janjine swarga, tamak kamu iku setan. Kancanan sih seringnya ngono, kancanan pondok ikhlas melarat ikhlas bareng kancane sugih utang ra oleh. Asal dhisik kanca aku saiki kok medhit mbek aku. Itu tidak perlu seperti itu. Masa lalu kita yang ikhlas itu masa lalu yang luar biasa. Nah, tapi setan kepengen batalno ikhlas di masa lalu. Makanya di Ikhya itu setan saking kurang ajar. Ikhlas yang kliwat itu udah adik. Ya zaman kue goblok kan mesti ikhlas lah. Lan cara bangun guyonane santri mbek kiai ku ikhlas santri. Mergo santri ku nyucup kiai sapa ikhlas. Bareng dadi kiai pikir-pikir ni rival ini ora kan. Dise asal kiai dicucup zaman santri yo to. Bareng dadi kiai, ki rival, ki rapati alim iso. Ikhlas dia. Kelakuanem lho apik endi kan. Kamane kok pangel temen nerangno. Ayo kelakuanem apik endi zaman mondok wis saiki. Ning bab iku lho. Oh ya, boleh iki sing ngomong iki lho. Apik zaman mondok. Dadi kiai mikir kan. Mana kiai politik Mustafa Sohasra menarik cara dia. Jadi, nah kalau ada setan seperti itu tinggalnya dulu malampir. Lu kula lah sering diridu setan. Sampai kadang kula saking ekstrim, mana ada kuwetan sing ngandani. Umpama Jibril ngandani aku, nah aku ahli neraka, iku tetep aku sujud mbek pangeran. Mergo kelazimane kawula iku ya sujud mbek pangeran, titik. Meskipun Jibril ora ngalah ngabari ngono, iku ora kowe ya. Cuma nggo nglawan setan harus pakai nama besar. Jadi setan itu jangan kurang ajar tenan. Jadi barang sing wis kliwat udah. Makanya disebut alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Malah ada ulama yang sampai cara ngendikan gini. Allah itu ketika melawan santet itu hanya dengan sifatnya. Qul a'udzu birabbil falaq hanya dengan sifat satu. Birabbil falaq langsung min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad. Jadi untuk melawan santet Allah itu hanya menceritakan satu sifat kebijayaannya yaitu birabbil falaq. Tapi ketika Allah untuk melawan waswas itu Allah cerita tiga sifatnya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Jadi sampai Allah menceritakan tiga kekuatan sifatnya untuk melawan waswas itu betapa seriusnya waswas. Sampai Allah untuk melawan itu menceritakan tiga sifatnya. Karena betapa bahayanya waswas. Waswas itu apa? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Jika aku ini misalnya ngaji mbek Ruhin Mustafa mbek kabeh Are wangi ngaji ngene yo perlakuane ngene-ngene wae iku setan kan. Mulane kita senengi terus Mustofa bar. Senajan tahu yo ngerti arah prospek. Yo rasa nganti sok beno yo ora prospek. Kok saiki nganti sok beno ora. Malah bayanganku nganti ning akhirat yo ngel-ngel aku yakin. Wah aku bayangno rai-rai ngene iki. Nganti ning akhirat tuh yo. Karena aku mlebu swarga langsung mbek pengiran disalah yo hak mentalamu lho. Terus prospeknya ning ndi jajal ngajaran.
Tapi piye-piye perintahe pangeran. Iki umate Rasulullah, umate Kanjeng Nabi. Perintahe pangeran rumat hak umate Nabi. Aku gak oleh. Betul nang ngurmat umate Kanjeng Nabi Muhammad jebule gak pros. Wah itu kayak apa tersinggungnya Kanjeng Nabi. Lan kula wis happy, mulang ning ndi kula happy. Kula mulang mling goblok setengah goblok sampai setengah kiai, setengah wong bingung wis tak ulangi kabeh. Piye-piye statusnya umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula pernah di satu forum mulang wong alim tok ya tahu. Ya menawa mbek ngetes barang macam-macam niate ya ora roh. Ya iya toh misalnya alumni pondok kan wong alim kabeh sudah dadi kiai. Mbah Mun sange senenge kula nu sering kan mulang teng alumni, Mbah Mun teng dalem tak takon cadel, "Muni Mbah Mun apa?" Delok Gus teng video. Aku ya wah repot ya. Aku ya pede wae. Mergo kok aku ngene pikiran, aku ora pede tambah keliru tambah repot. Santai. Tapi khawatir saya nanti gitu. Kowe diridu setan, mbok rewangi ngono. Cahaya temu cilike mbok rumat. Saiki sugih ya lali kowe. Iku riduane kose. Mestinya mbok jawab, itu kenangan terbaik saya tahu derekno perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon ngrumat cah yatim. Lah arep-arep dibales jasa iku keinginane setan. Jadi ngrumat cah yatim ki nuruti perintah Rasulullah, toma iku perintah setan. Berarti setan harus kamu lawan. Iku min syarril waswasil khannas. Jadi ya sudah. Malah cara aku beneran, cara aku dadi wali. Menawa wali menawa. Pokoke cara aku nganggo pikiran wali lah ben berapati dihasuti wong. Cara aku nganggo pikirane wali, ngrumat Mustofa Ruhin dadi sugih lali aku malah seneng. Ben ganjaranku utuh. Nak diwales dadak kalong. Nggih mboten cara aku nganggo pikirane wali. Senajan to ora mungkin Mustofa balas aku ya ora mungkin. Umpama ya. Ujug-ujug Mustofa sugih di Ferrari. Oh. Ya mohal mestinya, tapi iki umpama. Terus mending ngene, wah Gus, kula mau goblok jenengan pinter melarat jenengan sugih. Numpun Ferrari iki pek. Mosok wong Cigoten numpak Ferrari misalnya. Kan bid'ah. Mustafa maksudnya sing tak gojok Mustafa. Ora wong Cigoten liyane ora Mustafa. Tetep aku cara nganggo pikiran wali gak seneng. Gak senengku kuwatirku iku dadi walese ngumulangku selama ini. Tidak Mustafa atau lali numpak Ferrari ngwalor ngidul lali. Kan malah apik. Malah apik perkarane aku ora diwales. Cuma aku ya ndonga muga-muga gelem ngaji meneh. Saiki malah ngegeng nang mall Pak Fer. Senajan itu mokal ke bayangno ora mokal. Wonge jegoten khusuk ngene terus ngono mokal gak? Tapi tetep mungkin lho pangeran. Tapi nek iso yo ojo. Wis khusuk ngene kok. Ojo Mas. Lho kan gelem tak dongakno, dongaku. Dongaku mandi, yakin mandi. Pokoknya aku dongo sing aneh-aneh aku mandi mesti. Gelem ora gelem tak dongakno saiki. Mosok sampeyan akeh ngamini gak mandi. Iku pangeran nganti ata bisifatin salasin untuk melawan waswas Allah itu menyebut 3 sifatnya. Apa? Birobbin nas, malikin nas, ilahin nas. Terus lagi min syarril. Lho kok ambek bojo ki ngoten, nak ambek kecewa ambek bojo, ambek anak ta ambek tangga, mesti ya diridu ngoten. Tapi anggar kula balekno, niki bojo kula. Jenengan merintahkan wa asyiruna bil ma'ruf, berarti ngapiki bojoku perintahe jenengan. Kadang ngamuk, muring-muring perintahe setan, mergo ujung-ujungnya nuruti harga diri. Tapi muamalah bil ma'ruf perintahe jenengan. Gusti kula dhisikno jenengan timbang perintahe nafsu. Kula mbek jenengan nuruti nafsu ya ngono, mulang ngene iki prospeke opo, nuruti nafsu. Tapi kan kiai amat, terus ora bakal dadi wali. Wong kakan perhitungan ora bakal dadi wali. Nek nuruti perintah pangeran. Apa nyifati rasul sapa rasul yaslu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab. Sifat khasi rasul mulang Quran. Nah kita iku ulama warasatul anbiya, khase hubungan nak kowe warasatul anbiya, khase kiai be umat hubungane mulang yaslu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab wal hikmah. Lha ulama ambek umate kok hubungane di manajemen. Umat sak menake tak wajib ziarah selisih piro misalnya. Iku ora hubungane ulama ambek umat, paham ya? Ku pedagang. Tapi ana sing ngono ya oleh ben duwe selingan lah maksud. Nah, kapan-kapan gelem tak jak. Tapi kalau suwun, pokoknya was-was itu harus dilawan. Ya, was-was itu harus termasuk wedi suul khotimah itu tuh mbok lawan. Tak rewangi salat ngene, tak rewangi ibadah ngene jebule aku engko nang suul. Iku tuh mbok lawan.
Wes suul khotimah lah sementing kamu tahu sujud. Karena keinginan setan itu sebetulnya hanya supaya kamu tidak nyaman dengan ibadah. Tapi kalau ketakutan suul khotimah kamu menjadikan kamu sopan sama orang lain, menjadikan kamu tawadhu, gak apa-apa. Itu berarti sangka malah malaikat. Karena ketakutan suul khotimah berakibat takzim atau sopan kepada orang lain. Itu bagus. Berarti kan tambah tawadhu. Maksudnya tambah tawadhu, aku soleh lah, ya orang mesti husnul khotimah. Akhirnya tawadhu be wong liya, itu bagus. Karena efeknya bagus. Paham ya? Tapi nak terus gak nyaman dengan ibadah kamu di masa lalu karena takut tetap suul. Wah itu setan-setan namoh yakin sih. Kudu mbok lawan. Wes aku suul khotimah lah, tetap aku bangga dadi kawulane Allah. Tau ning donya sujud, tau ning donya maca tasbih, tau maca selawat ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya setan kan mikir. Tapi akhirnya nyatane suul khotimah terus gunane apa? Gunane ya aku tau sujud mbek pangeran. Sujud kok ora roh gunane, dasar setan elek. Wong ora roh gunane sujud kon. Dadi terangno apa? Mesti nak ketok terang. Lho omongan ini kan wis goblok gendeng. Wong gunane apa kowe sujud nak akhire suul. Wong kok ora ora gunane. Sujud itu tegaleng ngene. Gunane apa aku mangan nak terus ngising kok sunah. Kok ora takok ngono. Bodoh-bodoh akhire le sunah lho. Terus ki ape ra mangan, moh aku mangan kenapa sampean yo le sunah. Gendeng to ora? Gak gendeng ora? Ya bodoh, wong tahu sujud kok getun suwe tanammu. Ya dong ya. Awas untuk kancanan setan. Aku wis pegatan suwi kok iki akrab. Aku wis pegatan suwi kan. Aku iki akrab itu. Wis kenal Mas setan. Setan itu seneng godho wong khusuk lho Mas. Wis ngono kan dapat digodhog. Gak menarik cara setan itu. Kan wis nyerempet salah deh. Wong khusuk tambah semangat. Godho wong khusuk ora kasil setan malah sekomen cari referensine. Jadi kan aku pernah digoda setan, mus. Kowe kudu beling kaya rugen. Kok setan sing goda kok setan TK. Mergo gak perlu naik kalau. Tapi nak kowe khusuk, setan itu belajar meneh.